melorot. Iya. Jaran teji wedok jenenge. Lanang wedok. Blesteran. Oh. Blesteran, Mas. Sing wedok iki aku lanang. Pancen. Gak percaya bukan dhewe lho. Mental. Nggih. Nggih. Lanjut nggih. Ya, Kacang Mas. Sudah bernapas semuanya?
Kok iso bernapas lho modelmu. Tekan ndi ya? Heh? Tekan ndi? Anu, yen liwat aku. Mati. Tenan lali. Lali ya lah. Ojo lali pawelingku. Oke manut nyamus janji-janjimu. Aku kamu sedia satu. Tak enteni nganti saelingmu. Yuk. Sampun katur tetembangan wonten ninggal katresnan Nggih. Kacang Mas. Sampe niko Pak Pun